Duh, Pak pengen ngalah sih. Kita main di sini ya. Kita mau nak udan kentengan tasi. Iya, Pak. Bapak lunga. Telepon Mas Benjol iki. Sopo itu ya. Halo Mas Benjol. Halo. Kenapa Dek Put? Sibuk ora? Ora Bapak ning alas ki. Omah sepi. Ya iki OTW Dek. Oke. Rasah cewek. Ada kalian. Ang, apa dolan? Ojo sing guyang ya. Dan Wis ya ngomong sik. Mantan Mas Benjol. Dadan sik. Kenayu. Kembang sana kanggo Dek Putri tercinta. Nuwun. Nggih. Mas Benjol, lepet Mas. Dek aku nyuci. Sepatu iki. Apa Mas? Tara. Kekasih idaman yang kuharapkan, semoga cinta ini menjadi nyata. Ana uhibbuka fillah, ku mencintaimu karena Allah. Jika dia yang terbaik untuk Lho, lah Pak Emar nanti Dek. Ning alas sik Mas. Ambune apa Mas? Mampu apa Dek? Ambune tayo Mas. Marah cewek Dek. Apa kira kau, Bang? Ayo ngarep. Ngarep ndi? Ono. Sik ngarep ono. Ya. Suwene. Go, yo. Kan jujur terang di kesempatan kene sik. Aku kerinti korek tok kok. Kan jujur terang. Ora duwe duh. Kene cewek ning rene bensin iki ya kebetulan ya. Iya kan. Nikel iki. Gua lah cocok nek iki. Aku dingin dulu YouTube tutorial iki yo. Cara golek duit sing gampang. Begal. Ayo. Kan saya tuh.
Bangsat. Paling bos. Iki bos. Bos dah. Toro kabeh awakku yo. Sangkal putung iki. Kuwi ngarit malah dibegal wong. Ndi? Iki motor sama bos. Motor begal mau kuwi. Hei. Gendeng ya bos, begal ya bos. Ikut ya sih bos. Ikut bos. Wow. Motornya apik bos. Begal balik. Sik go. Maki begal tuh kok. Tak ditolak yuk. Cepat. Cuk untuk montor ini ki 500 sejuta yucik payu nih iki. Lah payu didinyang ya rosok kali ya. Payu deh. Nek gitu kudut ki sasi mayan. Sik men. Koyo enek sing aneh iki. Kene mah rono mangkat boncengan. Heeh. Aku ngarep pemburi. Heeh. Ini matamu, ninjane kene jenenge kono, Cuk. Ayo parane. Jadi kata satu penting. Iya. Apa ya? Kayaknya sing ganti. Oh iya, komporku lali kata pateni. Wey, kalau apa lagi? Ngomong Dik, sapa Dik? Mas. woi, udah ngomong apa lagi? Cerai rapokro ngapeli anakku. Kono balik. Ku menangis membayangkan betapa Yo balik, raimu kok pokro-pokro. Ayo sapamu? Koncoku, Pak. Tenane. Yang kok kancaku ya. Koncoku, Pak. Kok ngono dikancani. Kanca apa ae ra memper. Ini lho. Pak iki dikenalan. Arep tak judukne karo kowe. Wis pokoke iki mau sik kowe. Emoh, Pak. Aku wis kadung sayang karo Mas Benjol. Pokoke nak ora Mas Benjol aku emoh. Ora iso. Pokoke kudu manut pake. Sampeyan ki ra iso ngerteni perasaanku kok, Pak. Lah, bucaran di akhlak kok. Rada lara tapi gak apa-apa. Encen yok ngene dadi nasibe wong elek kok. Ora ya. Gini aja. Anu ya. Aku mah badhe anake karo Pak Nepuri.
Ra menake ati blas menake kene. Lah gini iso dionek-onekno. PHP elek jare terus dionek-oneke hari ora pokro rene. Ini ra pokro kok. Wis tak nyatane wong tuane kono ra entuk njol tinggalno bae. Mergo rasa sayang kuwi enek batase njol. Ning nek rasa sayang kuwi mbok nggono terus, engko suwe yo ilang dhewe. Sing sabar bae. Yo. Matamu. Ini jene kok jene kene. Di saat ku terjatuh semua menghilang. Di saat ku terluka. Wey. Lah apa iki? Di saat ku bahagia semua mendekat. Di saat